request retail full Windtalker spell sprint biar makin racing. Udah follow, matamui racing anjing request yo sing masuk akal ngono lo. Tapi ra apa-apa leh, penting kowe iki follow tak turuti we request sanem sing retail racing. Iki ning Godland iki lawanku iki Nathan iki. Dadi yo rondo angel nglawan hero iki. Soalnya dekne iki apa basic attack iki iso ping pindho. Iki gantamu iki nggowo batur, nggowo kanca ngene iki. Rawani tapi siji versus siji ngene iki. Kroco Natane iki. Iki Matilda iki sok-sokan iki yo Fanny iki. Aduh. Oh, awas kene Fanny, late game tak bantai kowe. Gantamu ngekill aku late game tak bantai kowe. Titenono kowe tak bantai late game iki. Iki Matilda iki apa iki AFK tapi iki ning buff cilik iki. Ah, gak iki ana Nathan iki koyo ning kono iku. Kandhani ya. Woi, maju kowe. Iku napa Natane ning kono? Iki Matilda iki opo lho maju? Ya modern no kowe maju iku golek mati tok iki ngawur iki Matilda iki. Oh, mentang-mentang aku retail full Windtalker iki ya langsung mbok lock ngono ya. Ngotak dikit dong Matilda iki ngawur iki. Iki Vexana iki ra ngerti nek aku iki moro mengguri. Dadi tak jam scare wae. Walah Fanny bajingan. Nah iki Fanny-ne iki cacah. Tiba-tiba nongol ngono ya Fanny iki ngawur iki. Aku lek sing ngawur iki koyoke. Ya BTW iki Windtalker ku wis dadi loro. OTW telu, kurang telu berarti nak wis dadi telu kok. Iki kok ning tengah iki war iki. Ki atas iki karek ngulti timak-timi ae ngawur. Ah, nice untuk Nathan. Mahal, ilmu mahal songko aku. Iki time musuh iki rata iki Vexana iki yo nongol ning ngarepku. Wis le aku muni apa, tak bantai ning late game, yo tak bantai tenan lho ning late game iki. Oh ngaku kok jago. Oh ngaku iki asli top global tapi cumane yo ora nongol songko perglobalan iki. Aku iki mendiamkan diri dari global ngene iku, tapi asline iki aku top global. Koyoke lho ya. Nah iki Windtalkerku iki kurang siji. Iki sepatuku tak dol tak nggo tuku Windtalker ben Windtalkerku 6. Jare kan kudu full Windtalker. Iki nek ngisori terjadi war geden-gedenan. Weyo, apa jenenge iki monster efek sana di ulti lho. Sangar ngono atlasku mang. Walah rek ngene iki timku malah wis kualan koyo ngene. Delokno. Apa Windtalkerku wis dadi 6 nang timku koyo ngene bentuke iki. Alah yo wis ora usah kakek nyocot iki. Burung gagak, burung pipit.